Bergencong tak bong bubala arudoyong linegareng wong kali codhe sapa sing gawe. Ngene iki ngono kuwi ciri khase Semar nek teko mesti mbegegeg ugeg-ugeg humel-humel sadulita ngono kuwi Semar ya toh. Wis Ki Lurah Semar Badranaya hadir beserta 3 anaknya di kesempatan ini Bagong, Semar, Gareng Petruk ya. Mar Gareng Petruk lur wis ngaturke panuwun bleh hadir paringi bagas kesarasan so sambang karo sanak sedulur melalui online iki matur nuwun ya lur ya. Sampeyan setia, aja lali diklik like, subscribe dan komen agar kita membuat konten ya tetap semangat. Tak dongak-dongake jenengan kabeh iki para sedulur ana ing ngendi papan iki tetep sehat ngono ya toh. Tetep sehat paringi bagas kesarasan digampangke anggone golek rejeki nyucupke kebutuhan keluarga. Ngono ya toh. Iki Lurah Semar iki hadir di malam hari ini. Iya, bapakku Semar iki jan matur nuwun ya Rama Ki Lurah Semar. Aku ki Bagong sing ganteng dhewe kaya ngene iki yen ra jan ngaturke panuwun. Pateng Rama aku wis digedhekke awakku kaya ngene nganti gedhe gegedhean kaya ngene iki jenenge Bagong. Ora apa-apa ya tak syukuri ya toh. Kahanane tidak baik-baik saja ngene iki monggo ditenggo niki napa ingkang dados pituture iki Rama Semar Badranaya. Ya Gong rungokno ya Le Gong kabeh Bagong Gareng Petruk kuwi. Oke, Gareng sikile gejek tangane ceko siap hadir. Petruk iki ya tangane kejepit ngene iki ya isa hadir kowe Bos. Ya oke. Makasih ya Bos. Oke, hadirnya. Ya, iki Le. Adil iki ora kudu padha. Iya ana pitutur Le. Adil iki ora kudu padha ngono. Petruke geblak iki piye ra ditancepke depek-gedepek. Iki. Ya toh. Kabeh kudu paham, kudu dirungokke. Jenenge adil iku ora kudu padha. Ngono. Contone wong tuwa ndek anak loro, ya toh. Ndek anak loro, sing siji sekolahe SMA, sing siji sekolahe lagi kelas 1 SD. Ngono. Ora kudu padha maksude ya ora adil iki tidak selalu harus sama, ora kudu padha ngono. Adil iku ora kudu padha. Contone lah kuwi mau sing anak sing gedhe sing anak SMA kuwi njaluk sepeda motor ya toh. Ditumbaske sepeda motor ngono ya aja lali nek wis umure 17 kuwi ya digolekke SIM ngono ya toh. SIM C untuk surat izin mengemudi supaya bisa mengendarai sepeda motor di jalan raya ngono. Itu surat izin mengemudi. Mengendarai sepeda motor di jalan raya itu wajib yang pertama tuh memakai helm, memiliki SIM C. Ngono kuwi ditrungokke gong anakmu. Iya, anakku ya wis tak tukokke SIM, wis tak tukokke helm, tak tukokke motor ngono, Pak. Fotomu kae lho, Pak. Iya, Gong. Matur nuwun. Kowe kaya pinter men ya toh. Kuwi mau baleni neh adil ora kudu padha. Adil tidak selalu harus sama. Contone ki mau bocah wong tua duwe anak loro, sing anak nomor 1 sekolah SMA ditumbaske sepeda motor. Apa anak nomor loro sing lagi SD kuwi ya ditumbaske sepeda motor. Kan ya ora. Adil menurut umurnya itu. Umure mosok lagi SD kelas 1, kelas 2, kelas 3 wis ditukak sepeda motor kuwi ya ora pas wong tuane ya toh. Ngono kuwi. Iya Pak, bener wis. Anak cilik ya perlune ditukake sepeda ontel sing rodane 4 kae sik.
Ya toh, engko nek rodane papat kuwi iso ya rodane samping mburi samping kuwi kiwa tengen kuwi dicopot ngono dadi rodane dadi loro. Wah, ngono nek iso njaga keseimbangan lagi sepeda ondel kuwi anune loro ngono. Ya toh. Ngono kuwi, Pak. Oh ya Le, teruske ya toh. Ngono kuwi anak loro sing siji SMA, sing siji SD ora kudu padha, ora kudu kabeh ditumbaske sepeda motor. Tidak harus selamanya dibelikan sepeda motor semuanya itu, ya toh. Kudu paham ngono. Nah, terus ana neh. Nah, umpamane sing kuwi mau, sing gedhe kuwi mau disangoni ya toh. Contone sepeda motor kuwi sedina ngono bensine barate 10.000 kanggo 2 dina, ya toh. Berarti sedina sangune nggo tuku bensin 5.000 barat kata. Terus dienggo jajan, ora jajan lho, Pak. Saiki anakku nang sekolah ora tau jajan. Jarene wis ana MBG iki lho, Pak. Ana MBG dadine ora tau jajan. Wis makan itu lho program pemerintah ya maturke panuwun ya ora. Oh ngono ya wis, berarti mengurangi uang sakune ya toh. Uang sakune ku 5.000 tok sedina barat kata ngono. Berarti sing gedhe sedina 5.000 ya ora gur 5.000 gong. Engko mbok menawa nang dalan iki ya ora ngerteni kahanane piye, wong iki kadang ya tidak tahu apa yang akan terjadi di jalan. Ngono kuwi maksude anake ya disangoni sing luwih, nggo jaga-jaga engko nek sepedane gembos bane ya toh. Iso nggo tambal ban. Kuwi mara yang ngene tukang tambal ban, Pak, ngono. Ya tukang tambal ban ngono, Pak. Iya. Iya, Kong. Bener. Tukang tambal ban ngono ya toh. Adil ora kudu padha. Terus kuwi mau sing anake cilik kuwi mau sing kelas 1 kelas 2 SD kuwi mau, anak sing nom loro kuwi mau ya disangoni barat kata ngono sangone pira 500, Pak. Sangone 500. 500 kuwi saiki duit 500 jajane entuk apa to? Entuk permen siji ya toh. Ibarate nggo tuku kuwi gorengan ngono, tempe goreng ngono saiki ya 1.000 gorengan. Iya, wis apa-apa saiki mundhak, apa-apa larang, apa-apa larang. Kahanan kaya ngene tidak baik-baik saja, Ade ya kudu nuruke panuwun, Ade sik paring sehat iso nyambut gawe ben dina, nggo nyukupi kebutuhan keluarga ngono kuwi ta. Gusti Allah kuwi adil. Menungso iki ora ana sing keadilane menungso iki ngluwihi atau menyamai keadilane Gusti Allah kuwi ora ana, Gong. Ngono, ya toh. Seadil-adilnya manusia itu pasti ada kekurangannya, ngono. Ora ana wong kok seneng donya iki ngomong aku iki wis adil marang anakku, marang sapa wae wis adil. Contone ngene-ngene ora iso, ana mungkin bab-bab sing isih ora adil ngono. Ya kuwi kudu dipahami ya toh. Kudu dingerteni kabeh para sedulur, para sutresna budaya kabeh lan para wong urip ngono. Adil kuwi ora kudu padha. Manusia tidak ada yang sempurna, tidak ada yang adil. Adil itu hanya miliknya Tuhan yang Maha Esa. Ngono kuwi nggih para sedulur kudu dipahami. Matur nuwun.